Lah kowe apa roh soto? Apa? Soto roh kowe? Ya ngerti ta? Siti. Ngerti. Lah soto karo Siti bedane apa? Nek soto panganan nek Siti wong Wah, cah cengoh kowe iki omong. lho piye ta iki kok iso omongan paut ya ngerti nek soto ki panganan Siti ki wong ki. lah nek soto panganan nek Siti wong ki wis bener to ora soto ki panganan Siti bakule kabeh ning donya ya ngono kuwi. lah apa bedane soto karo Siti nek soto ki mine putih nek soto ki mine putih lah nek Siti ya mbuh aku ya ora tak mudeng nak kuwi. oh parakmu mrono awe mesti kae gawe ngomong panganan iso ngomong ning aku lho lah nyapa kowe cerita bab panganan karo aku ya kalah to ndi panganan apa sing dicokot malah nyokot kowe roh pitik pitik jago nek kluruk melek apa merep bocah ki koclok kok piye to dalah pitik ki mesti melek nek kluruk melek salah merem berarti salah melek merem salah dong melemrek salah lha apa pitik jago ki nek kluruk cukuruku ora nek pitik jago kluruk kok melek merem melek merem kopi dikokot ngenai pipi sandingane ana gedang digeget neng nggon padang ana kacu diangkat karo mecucu upama ora mecucu kok kacune kalu kopi diwadahi gelas kuwi nek tugel ora kena dilas diwadahi lepek nek ndelehno epek-epek tumon lepek disunggi oh iya kadang manten ketok jelas iki kabeh tamune dijejeli gelas lah nyapa kok dijejeli gelas dijejeli gelase aku mah nek meneng tak obahne aku seneng gedang lho waduh cang itu bagi ya cah cilik meneh aku neng mau nek sing bengkong ngene iki emoh aku pengine sing lah iki lumayan oh iki diluruske iso digip limuceng oh kuwi cangkem elek to cangkem elek lah apa kuwi talimu kenceng apa sing ditaleni ra ono jenengan ora nggo sabuk nganggo lagi nih nek ra kenceng mlotrok piye iki raceng ondo berarti wis ra iso ceng iso wae sawe aku dhewe bingung ngrasakno urip iki gak ngomong kuwi apa kok ngomong kuwi apa sawangane kok dirasani wong bojo tapi repot nek bojo kuwi gak enak ati titik ngono aku diusir kok terus jobo perkara mangan sak mangan yang ngono dik iwak kok pancet ae sapa ambekan sih wong ambek bojo kok ngerasani iya dik mbok nek gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa eman eman barang iya lho nek pancene gak ndek rasa eman karuane rek lho aja ngono ah waduh aja ngono ta rek ah kene wah lah katene nyapa lho zaman saiki banter-banteran tak playune nek banter ya banter kon rek nek banter kon rek lah iya ya apa rek ambekan sampean ku mbok yo nyebut lho karepmu yo apa sih kon kene lha apa kon niku aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku nang sono kene iya lho enggak oleh saja kon niku yo apa enak tak mangan jero adus sedok jero iya ya ngombe jero apa-apa ndok jero lho iki kok kenal oh bojoku ya bojoku wah boleh nyengek-nyengek